Halo, Ma. Heeh. Mama sedang Assalamualaikum. di Mama ning terminal, terminal. ning mburi terminal senam. Iya. Heeh. Aku ini tak periksa ke Oma. Iya ya. Aku ini tidak tak periksa. Heeh. Ya, ke obat. Heeh. Di proses pemulihan. Halo. Ya. Mama sih Besok. Hah? Mama sih mulai sepuh. Heeh. Tapi minggu senam aku situ paling ora nginep. Orang ini Minggu kan ono minggu kan ono acara senam ning ning Taman Lele. Ibu-ibu ngomong harus berangkat. Ya, ya ora penak ora bener. Ora nginep, cuma cukup wedakku entek. Takon kok anak wedok, wingi tak telepon. Apa ora kesel? Ora ya ora apa-apa nggak travel. Kok kene isuk. Nek udah entek, kene kan ra ono ya, tukune ning dokter bandar. Sing dikene kulkas kae. Iya. Kene ora ono tapi kan merek SC, produk SC. Wong kuwi dokter sih sing dodol dokter anak-anak, ya dokter gigi, sing wedok dokter gigi. Terus sing lanang dokter wong mriyang, wong loro apa wae, anak-anak gigi sembarang kan nek mriyang periksane dulu. Minggu bandar ngono. Bandar, anak wedok ning bandar. Aku Aku pengen periksa rono, Ma. ngarang. Jadi macam-macam so gigi. Yo maksudnya kan bergigi yo sing wedok dokter gigi kan sebelah terus sing lanang yo ono di salon. Yo sembarang presoknya sembarang. Dan loro muyung bisa ditambah ini ora apa? Loro apa? Loro muyung. Loro muyung. Muyung. Muyung ki apa? Muyung lah. Hah? Muyung ini loro. Loro apa sih? Kok saya iki bis men liwat. Bis teran kan apa nganune do ning kene. Bis liwat. Bisa Transjati. Iya. Piye? Loro kangen. Loro? Kangen. Lah kangene karo sapa? Karo mama. Mama sapa? Wis telepon nampi wis enak sih. Ma. Wong lecet nih. Iya. Ayo, telepon wis marem. Mosok. Wis marem. Ora. Yo nggo karo. Ora peruntuhan. Ora usah. Ma. Karo bojomu wae ya, enak. Malah aku ngomong ya nek ayah api karo bojone aku seneng. Iya. Ketek kira aku, Aku ngomongnya ketek kira. Iya, tak kata. Ya iya. Terus api wae. Kangen karo aku yo telepon. Saiki ngundange ora samah ya wae yo. Ma. Ora usah ngundang Mas karo ya wae. Saiki ngundange piye? Bos ngono wae yo ngundange yo. Misalnya aku telepon ning omah yo. Bos, aku nek ning omah kan telepon ya sampe anakku ngrungokke. Saiki ngundange saiki ngundange tak. Bos ngono wae. Mama saya Aku nek SMS ning omah, iya, anakku kadang buka HP ku.
Lah batinane mah iya ki sapa? Kan koyo kuwi. Berarti Mama. bocah-bocahku do kacau ya. Mama. Mama mau foto. Piye? Mama Ora apa-apa. Mama ki opo jane. Ora apa-apa. Ora apa-apa ra. Ngono wae aku nek telepon sampean. Ma. Piye? Wong sampean ki lho nek ngebel ning omah, kan suarane tak di gedhekke to. Anakku lirat-lirat kan krungu. Sampean ndang aku omah. Aku ndang sampean iya. Anakku ki yo mencep ya guyu batinane anakku kan sopo ndange kok omah. Iya. Tapi anakku ora ana negor ya. Ya aku sesuk meneh anak telepon ndange bos kan ngomongnya aku bos aku warung penyetan ngono. Ya anakku curiga. Sopo. Ini ya ayah kangen karo aku telepon. Wis puas. Lah ngono nafsune karo bojomu kuwi. Telepon penangane wis puas lho. Ayo. Hah? Mau. Ya. Mau. Orang apa? Ayah rasa mikirnya berarti aku kerja kacau. Berarti aku mikir ayah aku kacau. Kacau lah aku berapa dino kerja. Anaknya meneng. Wong iki meneng wae. Sopo sing wani minggu? Wong aku wong meneng wae to. Kacau ya. Ana kok biasa. Biasa kan sama teko kan aku kira guyon karo koncoku. Iki ora kok. Wes saiki ayah ngono wae karo aku. Iki kan aku serodo enak. Wis pirang-pirang dino kan serodo ilang pikirane. Mau nih kan aku lari-lari ning terminal Bewegah. Piye? Iya. Wis ayah dinak wae karo keluarga. Aku tidak mau ganggu orang rumah tangga. Aku wis kadung seneng. Aku bingung iki aku karo ayah pirang sasi. Piye rasane wis koyo mek dhewe lah. Iya. Ora apa-apa. Berarti mau. Mama main ngecul ya. Yo ora ngecul ke. Muter-puter pulang ngene wis enak kok. Ora ngecul ke ora. Ayah berarti bulan mbakku ngene to. Engko ning Mas gantian karo bojomu kan enak ya. Mama mesti ngono terus pikiran kok. Ya, aku ki mau ganggu orang rumah tangga ya. Aku masalah wong nek kadung seneng angel. Aku ngomong karo ayah piye? Aku terus tak bilang, Leo. Saya krungu sepur liwat ra. Iki kan ning mburi ya, ora ning nggon terminal iki ora, mburi terminal kan gone luas. Bukan parkir trek, bis gede, bis Jakarta Surabaya, bis Tasik. Parkirnya tuh ning kene, tapi sing nggo gawe senam kan dhewe. Iya. Kayak kereta iwati krungu. Aku ngandani ayahku bener. Sing penting ayah rasa ndi wis tau karo rumah tangga sing sakinah lah. Mama. Ora apa-apa, aku ora apa-apa. Aku ora main medhot kes dulu karo ayah. Ora. Mama mana coba? Ora, aku ora main ke ora. Wong sing telepon-teleponan tak. Wong aku wingi mau selingot maafin ya ngapurane. Aku rada nesu wingi kaya ayah ngomong muni, "Emang kebar keluarga cucuku." Oh, aku sudah sewot maaf sing akeh. Cuma iki kan tak ulangi omongan. Ayah mengerti. Bukannya aku maksud ke sampean, ora. Wong aku nek telepon ning omah yo ngundangi yo. Wah, ayah. Nggih, aku tak boso. Ora. Sama buka status kisah tak wingi. Turu melentis ya. Iya. Wes aku tak urip karo putuku. Aku nek ndi modal tak dodol dhewe. Aku nek kene tak golek modal sik, dungake. Ora aku sasi rong sasi terus ning omah. Apa mungkin ning ngene terus ya? Ning kene iki enak ora enak. Iya. Dungake wae mbok aku terus sasi terus ngisap. Burung sampai lebaran. Iya. Aku masalah ning kene wedi ya. Wedi nek ketatong wong sing ono bojone. Aku wedi ngono. Anakku dhewe wis ngomong ning omah. Awak ning ngene disep-disep, awak ning ngene disep-disep wong yo enak ora enak karena kene kan butuh duit. Oh, mabuk wong ora iya piye-piye. Ya wis lah, mana ono.
Hah? Lha mama ngono pikiran yo mantep mama. Yo iki kan aku ngomong wae, yo telepon-teleponan apa-apa telepon-teleponan. Ayah nek misalnya kok kangen pengen kepetok aku yo, ora apa-apa, kepetok. Ojo bar kelontar bojomu. Mene bar kelontar bojomu nafsumu ilang karena aku ora nafsu. Nah, Ora apa-apa. mama, Piye. aku sih seneng mbek mama kok. seneng ki gampang. Ma, gampang iki. Lah apa nek sing piye? Ya dungake wae, aku cukup suwe ning kene. Ma, Lah engko nek aku seneng omah ayah telepon. Si opo ndak mama si opo. Nek nelpon aku kok kadang aku ora krungu. Nelpon indah ora apa-apa. Dungake ya. Ya sayang. Ya ora apa-apa. kalau sinyal yang ma. Ning pancen ning desa sinyale angel. Wong kae aku nek telepon ayah ansor ngene kene ngene indah kok ning kulkas kok. Masalahnya nek ning omahe anak wedok ki krungu aku ngomong apa wae ki krungu. Anak wedok kadang anak mantu nek pas ora kerja. Ku nek karo Gilsa yo anak wedok ning sandingku. Nek karo Gilsa ora ning nggon kulkas, sinyale angel padha wae. Kudune ning kulkas. Karo jinjit aku golek sinyal. Kulkasnya kan dhuwur anak wedok. Nek aku kan kulkas pintu siji. Nah Indah kan kulkas pintu loro. Ora apa-apa ya dingo. Aku anake kok wis kawin kabeh, aku wis ayem ibarate karek ngetutke foto. Aku ki akhir niki ning omah aku yo mangan wirid ambil turu ya. Ora mikir utang, ora mikir apa karena utang yo mesti tanggung anak wedok. Tapi aku wegah wong aku wis pinter kerja. Aku alasane karo anakku ki kerja ning Nyetan, Semarang. Aku ngomongin intinya ning Banyumanik. Yo. Jalan di mana ha? Iyo. Ayo. Dan aku kan ngene ora nenek awak tak jugo. Ora ngemangan turu. Masalah aku men sehat. Delok kanca-kancaku sing ora gelem senam, melake kok sing isu. Lu jam 5 madang terus go turu. Aku kan ora yang lebih dhewe. Turu jam 11 karena aku ben awet sehat. Nunggu putu kok tuwa bareng, kok tuwa main menangi putu di bojo. Awake tak juga ya, aku ora anggar